Tambah maning. Boleh bos yuk. Rondo. Siki maine gadis, Randa wis ora main. Tapi ayo lho ono bocoran bos. Ora. Bangga pokoknya. Gadis. Hah? Biasanya. Hari kita kapan? Iya bos, piye bos? Lah duitnya endi sih wingi? Duit apa? Ganteng lah. Ya wis, siki golek duit maning. Mangan di bos. Golek kok, takon terus. Emang bos. Wah, pas banget cocok. Yang jual duitnya ya? Mabuk kurang ya duitnya? Ya mabuk kurang ya? Tapi apa? Hah? Ya. Ini apa yang bodong? Ngapus preman ke? Ini kok ya? Macam-macam deh. Macam-macam deh. Jan, mengapa? Ditinjuni sama kowe. Jan. Cok, kok kowe kang ngene? Dikapakne kowe? Dikabulke Nang sapa? memang kaki gemes apa? Oh, wani-wani ini parani yuk. Ra trimo aku kanca Jan ini. Yuk. Yang malah hasilnya kangen terus. Retre dewek dina-dina. Iya, Bos. Mulane bener dari anak buah. Galak ngapa, Bos? Preman iku galak. Weh, Col. Ya, kene kowe. Sopir gak batir. Ajar bos yuk. Weh, Col. Dang, kene kowe. Wani-wani ini namanya nyok. Ajar bos, bos. Kenapa kau terima? Ada apa kowe beda-beda kaya kowe? Anu kae mau berbelani Sopian. Iki wong, sapa sing goge? Colel rendang. Colel kalendang. Lah Sopian nang ndi? Ae nang jero. Kok isi ngene iki? Nah, anu kok priwe jane iki ya? Hah? Sing marak sapa bae ya Allah kok bisa kaya ngene? Ya wes kowe istirahat ngene mlebu. Nduk kamu lho. Nah. La ilaha illallah. Dirokok kayak Apa lah, enteng lah. duh, enteng-enteng nah orang disangka kecut apa? Sampai sing ngenteng nih ngono. Asyuk. Beda. Woi, macam-macam gitu. Weh, dituang maning. Ya, Bos. Hop, aja kakek. Rek, minum, arep ora? Minum apa kowe? Jamu ki jamu. Yang kuat, yang tuh tua. Oh, alah. Orang yang paling ngono. Ki ben tambah kuat. Puasa. Oh, malah ceramah wis. Ceramah bae malah sih. Sawur. Ya. Tua akan omong. Bro, kemana kayak siapa kayak? Udah kayak anak kita Saroji kayak. Sarji sing ndi lho? Kok sira mau kayak lho Bapak. Astagfirullah. Masa ya? Iya. Wah, kayak bodo alat. Yang seneng seneng kayak mau bilang, nyong ora peduli. Tak lamar juga dina iki. Pas itu itu. Barang. Ini iki terus terang mawon, Pak. Kula demen kali putrine jenengan. Terus kula mriki ajeng lamar. Kenapa lamar apa kowe? Apa kowe pernah pacar karan kenyong? Meneng, Dok.
Kowe ngerti kejare lotang lantung, umban kalau ngidul. Tukang kursi wong. Wes sini, kowe mlebu, ndesit. Mlebu dong. Wes, mana kowe lunga. Wes, ngapa sih jare? Beli bayar. Sabar ya. Mas, tunggu. Iya. Mas, aku belum tahu siapa asal Ya wes, bakal tak buktiin nang wong tuamu karo kowe ning kabarku. Yo, pamit ya, bakal bunga. Kok teman kan bunga con? Ya yo setengah di tanah. Jangan aja jadi pula yang ngawet bunga. Tapi ya. Hati-hati. Ya yuk. Bos, tunggu bos. Alhamdulillah, wis tekan. Kira Kang? 30.000 Kang. Oh iya. Oke. Oke teman Kang. Ya wis ora apa-apa nggih gawe lah. Wis matur nuwun ya. Ya. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ora nang wonge. Njus ting masjid yo. Masjid bang. Yuk. Makanya Guse sholat. Tadi kene wae. Mau ngerti apa yang nunggu? Karena melu salat. Ah, kowe lah. Gempor sikile. Kangene gur demi nuruti wong wedok cetek demen. Sabar. Ini perjuangan. Kan ngerti perjuanganku ya. Iki posisi orang posisi. Oh ya, wiridan kali. Gus. Assalamualaikum. Salam. Ini pas njekong Jawa, njekong kan jero kayak. Aduh. Iki pada kangen ndi, Kang? Priwe ini apa? Niki geng Rio. Ajeng madosi abahe. Oh, arep pada goleti abahe. Abahe age ora nang omah. Lah telepon di Gus apa? Abahe age nang acara hall nang Jawa. Oh. Lah pada arep ning perlu apa sih? Terus ngeten lho Gus. Nggih. Kula niki seneng kalih lari setri. Tapi wong tuane niku mboten setuju. Mergone napa? Kula dina-dina namung mabok, maling. Terus kula mriki ajeng tobat Gus. Oh, ngoten. Di Gus, bimbing kula Gus. Kalau jam tobat. Oh, dadi sampean ngene pada arep niate tujuannya arep pada tobat. Nggih Gus. Boleh Kang tobat. Tapi syaratnya mung siji. Aja merga seneng karo wong wadon. Ya. Engko tak bimbing nang nyong nek masalah tobat. Sing penting siji tobate sing tenanan. Tobatan nasuha, aja ngodolanan, aja dibileni maning, maboke, maling, kuwi barang haram. Nggih Gus. Ya. Engko tak bimbing. Ika sapa jenengane? Kula endang Gus. Oh nggih Kang Endang. Lan jenengan sinten Kang? Kula colil Gus. Nggih kancane. Aku Ajis. Ya wis nek pada tobat, arep pada golek ilmu ning kene sing bener-bener, sing ikhlas. Nggih. Tobate aja tobat sambel. Nggih. Engko tak bimbing nang aku ning kene mangan ala kadare apa anane ya. Nggih. Engko yang penggawean apa ya ditemendangi bareng-bareng Kang. Nggih. Ya, mengko kakang-kakangnya juga engko enek sing mandung kok. Gampang lah nek ora enek kakang-kakangnya nyong sing mandu dhewek ngoten ya. Nggih. Ya wis. Wong iki kayane pada bareng adoan, dadi pada kesel, siki mending istirahat. Pada nuntut aku di situ yo, tak tidoki kok sempate yo. Wong edan. Shoo. Neng, alhamdulillah wis, yuk keren. Panas-panas, kesel bibir kan enak lho. Ojo to. Bilang apa? Eling. Iya Enak ding. dhewe iki. Dewe nang pondok aja ya. Kita lempar banget nang pondok bibir. Nggih. Nggih, Gus. Nggih, enten apa, Gus? Ki neng sarung loro dinggo prantis lin iki ya. Nggih. Terus nih Gus. Nggih, lah Kang Colil golekna aku rokok Samsu nang warung ya. Samsu, Gus. Nggih. Warungnya berapa nih, Gus? Nggih kok. Oh, nggih. Nyemput, Gus. Nggih. Oh, jadi Gus itu rokok apa ya? Ini terlalu. Ada kesuwen orang gue bibir, ora bisa mikir iki. Beli gak, gue salah. Gus. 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 Lah kok cepet temen lah biro kok kek. Ini ngapunten, Gus.
Kalau niki supe, wah dikene tugas tekan apa nggih? Kalau niki pun dangu mboten ngebir, dadi mboten saged mikir. Oh, supe nggih pun mboten napa-napa niki bungkus enten, Kang. Iki lho gambare. Oh, Beto nggih? Nggih, kalau betul nggih. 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 Aduh, sing marek mindang gedhe, engko lebaran haji dibelah. Yo, mangan sing marek, Dus. Col, ndang. Bagus ya. Col. Col, Nggih, Gus. col. Ngene, Col. Pripun, Gus? Wedhuse wis dipakani, Kang. Sampun, Gus. Oh, lah Kang Endang nang endi, Kang Endang? Wau, pamitnya ajeng padus Ramban, Gus. Oh, ya wis mengko nek wis bali anu Kang ya, kayu sineng kana karo nang kono kuwi kumpulna delek kene ya Kang ya, bareng karo Kang Endang ya. Nggih, Gus, nggih. Ya wis Kang, Nggih. anu arep masak entek. Oh, nggih. Wih, ada wis bali nggih. Ini temen sindang, kamu di sindang. Ramban yuk. Iya. Kiye mau dikongkon karo Guse kon nggo pimna kayu. Terus tek rampung nah. Ngomong-ngomong dhewe pamit gawe apa yo? Kapan? Iki ya ayo. Iya, aku pengen kenal karo siapa? Karo cewek don kae nenyong wis berubah. Yo. Mudah-mudahan dheweke bisa terima. Ya, insyaallah bisa ayo makan. Yuk. Iya dan, Iya. kan anak jam ngaji. Oh, iya. Wis ngaji deset, pamitan ke ngaji yo. Alhamdulillah wis rampung. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngajine wis lembaran terakhir iki wis rampung ya Kang ya. Nggih. Loh, lah kene pada ora bubar, liyane pada bubar Kang. Kenapa Kang? Nggih niki ngapunten Gus. Kula kalih Endang ajenge pamit, kula sing wangsul teng kampung Gus. Nggih nek pun ngerasa cekap nggih alhamdulillah niki pun katam kita nggih mboten napa-napa nek ajeng wangsul. Tapi saderenge wangsul mungkin kula tunggu teng griyane kula nggih. Nggih, nggih niki Mungkin nggih. mriko riyen. Nggih, niki nyuwun ngapunten. Nek kula kalih Endang pun kathah salah teng mriki. Nggih. Nggih kula ngapunten nih. Kula nggih sami mbok menawa kula nggih kathah lepati kalih jenengan nggih nyuwun ngapunten. Nggih. Niki Gus, kula kalih Endang ajeng pamit, badhe suci pun kula beto. Saderenge kula nggih matur suwun sanget sampun dibimbing menawi karep putih kula nyuwun ngapunten. Jika kami sami mbok menawi kula nggih kathah lepati nyuwun pangapunten kalih jenengan. Kula mboten saged nyangoni napa-napa kalih jenengan, nggih saged mbimbing nggih ala kadare kula nggih napa dereng saged kula nggih tasih belajar bareng nggih kalih jenengan. Lah kula namung saged ndongakne jenengan teng dalan mudah-mudahan sing slamet sampai dugi griya. Niki enten rezeki Kang sekedhi kangge jenengan teng dalan mengke. Nggih kangge Kang Soleh nggih. Nggih sampun nek ngoten nggih. Nggih, kula pamit nggih. Nggih. Hati-hati nggih Kang. Nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menerima nikahnya dengan mas kawin tersebut. Gimana para saksi sah? Amin. As. Amin. Amin. Amin.
ternyata bener gusek jenenge wong tobat iki karena Allah dudu karena wong wedon. Karena wong wedon selama ini tak belani mleptre